Kacuci. Oh, kangge lantai apa? Iki. Sing danganane dulu. Ah, enten danganane nggih. Keren. Met nggih, Pak. Ade. Sampun apa ember, De? Borong gangsal, De. Ten iki. Sing pripun? Sing cilik ngoten kok. Tatakan kompor ini nggih. Nggih. Kantun setunggal iki. Sami niku. Takone saya. Nggih, Cofi. Mang copiren, Dek. Kantun setunggal delalah, Dek. Sikat niki 8.000. Hah? Tak pas 7.000, Dek. Pinten Mas iki kok? Cocok, Dek. Tatakane 17 nak purun sementok niku. 15. Tambah 10.000 kas. Tahun ini 15 kok. Tambah 20.000 kas, Dek. Ora. Nggih, pones. Pas nggih, Sun. 50.000 pas nggih. Nggih, Sun. Dhewe tak njah niki. Lah jenengan saged jengking entuk duit. Lah kula jengking dadi paidonan wong, Dek. Lah kok ngene iki kok Mas. Lah ya mlakno niku kula mboten saged jengking kula. Bakulke waras apa ora ngono ngeten nggih. Nah, kartone kathah ya lha. Sing tak opah kingke lho. Nggih, lha. Ya, Sonde. Wong nak sekawan ewu matur nuwun niku. Dek kapan niku leh tumbas ning sekawan ewu? Sak impun namo. Lah, nggih pun dangu. Kulane jujur ngapain enten nggih. Lillahi taala kula mboten ngapusi. Niku kulane sekawan ewu mboten angsal, Mbah. Saestu. Lah pira? Lah nggih kula pas pun Lah nek kok 7.000. ngene iki Niku mah luwih awes niku. bandaran. Nggih. Lah abang iki. Bang. Pinten kalih? Lah larang no kok. Murah, mboten ngantek ngedol wedhus, Mbah. Lah Saestu. tuwek ku semene ronde wedhus. Lah, mboten sarepot-repot ngedol wedhus mulakno niku tumbas sikat. 8.000. Setunggal. Wah, nggih matur nuwun bakule nggih tombok. Bakule sih keliling nggo mobil kelong bensin, tombok nggih mesake bakule. Ngene iki pira? 1000 entuk ora. Matur nuwun. Nggih, mboten napa-napa, Mbah. Nggih, pun pas 7.000, Mbah. Lah, Mbah badhe mboten sepira. Saestu niki lho 7.000 kula bathine mboten ngantek 10.000. 5.000 kok ora entuk. Matur nuwun. Ya, ora 7.000 ora. Mboten matur nuwun sanget nggih. Engko nek misale wis aku wis sugih. Gak minta korting. Tak ikhlaske, Dik. Nggih, nek wis duitku akeh, Dik. Nah. Pas nggih. Kaku men. Nggih malah keco sing ngeten iki. Itu sing kaku. Nggih, kangge lantai to jrembah to. Nah, nggih malah ngeten niku. Pas nggih 10.000 nggih. Pas mboten napa-napa bakul ikhlas. Ikhlas mboten jenengan? Gak. Ikhlas ke mawon to, Mbah. Lakone ngono kok yo. Mboten gadah, Mbah. Sanjeng Pak Ustadz dadi wong kudu ikhlas, Mbah. Nggih, ikhlas yo. Ya omonganmu yo. Yo. Go, artane mau setunggal to, balik setunggal nggih. Nggih, guyu. Go, tambah setunggal meleh kathah men artane. Nah, mboten sedasa mboten, Mbah. Pripun, Mbah? Lho niki lho, wis 10.000 jenengan pendugi ngarep omah niki. Sepundi? Waduh kan mau. Apa boleh sing apik? Saya sedanten, Mbah niku, Mbah. Nggih, matur nuwun nggih, Mbah. Nggih. Ngene karo wong ngene kok padha. Benten. Lah anak 10.000 nggih pundi susuke 3.000 ne kula meleh. Monggo Mbah napa, Mbah? Biasa kuwi kan. Sing duk napa sing sepet? Tapi nak niki sing awet sih, Mbah. Soalnya sing enten jahitane luwih awet. Wih, dawah niku wau sing beto. Nggih. Yang harane kan. Dalem? Kira ini. Nak sing pundi, Mbah? Nak sing niki sing 20, nak sing niki 17 asal kurang. Sing 10 kan. Sedasa kados kene bae wau niki. Nggih tergaten rupa nggih, Mbah. Tapi awet Mbah ngeten iki.
Selara. Sing kebiasaan nggawa ngono kok. Sing duk napa sing Nggih pun mangga.